awake dhewe sak kanca tinimbalan sowan rene uga dikanteni ya kuwi Raka Mas Garing saka Ngesti Pandhawa Mas Sumar Bagya. Iya, kuwi ya Garing pemuda duk jaman taun semono. Iya. Ning saiki semangate isih enom, isih berkobar. Ngono ya ya. Mulai yo dipethuk kanthi apa? Dinggo pemanasan Mas Garing ben kiprah sawetara dikiprahke supaya dinggo pemanasan ke para nyata irama sing sesek ning mirasa. Iya, monggo Mbah Yadi dipun bukani. Monggo. Jan. Elok tenan Mas Gareng. Iya. Selamat malam Mas Gareng. Malam. Nggih. Wah, sowan malih nggih Mas. Wonten Kemenpora kula kalian panjenengan rikala taun kepengker sowan mriki sakmenika nggih sowan malih. Nggih matur nuwun diberi kesempatan. Oh, inggih, inggih. Nggih. Nadyan nggih rada randhet. Lah pripun? Wah, kula niku niki lho. Neka-neka wong dijatah karo panitia Mas sampean budal teng Jakarta. Sampean mang numpak Baito Muluk. Pesawat. Ayo kapal terbang lah Baito Muluk. Nggih. Lah kok malah aku numpakku kereta latu. Kereta latu, kereta api to? Ayo kuwi Indonesia Jawa kereta latu. Oh, nggih. Iki omong-omong ini yuk karo ngajari Pak Menteri kenten. Wah, nggih, elok Mas, elok. Kita tahun kepengker beliau Pak Menteri sambutan dengan bahasa Indonesia. Nek niki wau pure basa Jawa halus lho, ora elok. Kula lagi ngerti niki lho, menteri kok rasane kesiksa nggih begini iki.
basa Jawa ning kula atungi jempol ada kemauan. Oh nggih. Ora ketang grutak gadul ada kemauan. Nah, ini Pak Menteri kalau boleh lapor sebaiknya biar lancar wayangan tuh 1 tahun 4 kali, Pak. Ya aja kerep-kerep to. Karepku ki ken lancar basa Jawane ngono lho. Wah, bibar sambutan terus salaman kalih kono astane anyep kabeh. Nih ya Rama itu paling tidak beliau tuh bisa beradaptasi. Oh. Medianya wayang kulit beliau mengecake basa Jawa. Kuwi Oh nggih. iki sing iso manjing ajur-ajar. Lah yo kuwi critane Mas. Nggih. Numpak kereta latu kuwi. Pripun? Aku lah dasare wingi bar wayangan ki ngantuk. Nggih. Turu lagi entuk sak liran ki lah kok digugah karo pegawai restorasi, Pak. Bangun Pak, sarapan dulu. Sing nawani Cahayu dasare wetenge luwe ya teko tak tampani tak pangan. Mangan wareg entek iki sodori rekening. Lho iki bocah iki piye to ki aku? Lho, ya mestine ngono to. Nek ning kereta ya mestine bayar, disodori nota. Kok sik Mas, wong Jawa ki sing dadi apa? Omongane. Nah, yen tembunge Pak, bangun dulu, sarapan dulu. Nggih. Iki apa aku kon bayar? Kalau yen tembunge Pak mau beli sarapan, aku mesti turu meneh. Ndak, aku ngono. Oh. Lah wis kadung mlebu konsekuensi orang tuh kalau sudah mau makan ya harus bayar. Nggih. Tak bayar, aku bayar bali turu meneh. Tangi-tangi iki wis tekan stasiun Perhutani. Ngendi? Alah langger sadurunge Gambir iki mesti kereta mandeke ning stasiun Perhutani ngono. Nah, Tugu Tani to. Tugu Tani kok stasiun sapa lah? Perhutani. Stasiun wah ketok ora tau numpak sepur kowe iki. Stasiun Jatinegara. Oh alah. Lah wong senengane gawe tembung ki marake wong Sik to Jatinegara ki sing ngurusi sapa? Lah ya Perhutani. Perhutani to. Oh iya. Ya nek kuwi dudu kayu jati ya Mas sing dikarepke. Oh lah wong kowe ki ora ngerti sejarahe kono ki biyen ki alas jati. Ngoten. Kuwi ya mung kira-kira. Ora ngerti sejarah kok. Ah wis tekan Gambir iki Mas. Pripun? Pengalaman pertama. Nggih. Jakarta ki sing kondang opone saiki ya, Pak? Jakarta sing kondang. Sing kondang ki mesti siji Tugu Monas, Leres. loro yang kendaraan baje. Nggih. Yen panganan ya ketoprak. Tanko capo Mas. Baje sak stasiun Gambir iki tak takoni tak jak ning kantor Menteri Pemuda dan Olahraga ki ora ana sing ngerti. Lho. Bareng tak pikir-pikir apa to sebabe kok ora ngerti jebul kene iki ora entuk nggo liwat baje. Iya bener. Lah mulane baje saret iki ora ana sing ngerti men ora tu mana to Pak. Lah kok aja meneh kok kowe Mas wong Jakarta wong aku wong Semarang ya saya ora ngerti. Nek ngerti aku mesti njujuk kono ngono ya. Tandane taksi to Mas. Weh, taksi. Taksi wae sing dipadu karo penjaga sartame ngarep kono kuwi pintu gerbang. Sartam pintu gerbang ngono wae ya alhamdulillah iso sowan rene meneh. Nggih. Ya iki yen aku ngarani Kemenpora. Apakah arti dari Kemenpora? Iki tak jawake wae sing supaya kepenak ya Mas. Nggih. Kemenpora ki kersane Bapak Menteri bengi iki wayangan. Betul? Menika kangge peringatan Sumpah Pemuda ingkang kaping 18 sekawan. Leres. Posisi dalang Kedah Ki Bayu Aji. Ya ora kedah wong. Wis pokoke bengi iki kudu wong Oh iki. iya. Wis dilunasi kok ora kudu piye. Terus Rakeri Gareng Semarang kudu ana. Minangka tumbal. Ya ora ngono to Mas, kok tumbal iki lho. Kowe iki jare ana kowe ana aku. Oh nggih. Kowe iki lak sayek saeko proyo kembar dampit karo aku. Aku bayine sampean ari-arine rak ngono to karepe. Ning ari-ari tanpa bayi tanpa ari-ari mesti bakal mati jroning kandungan. Nggih. Mas Gareng. Apa? Namu ugi ngaturaken penuwun dhateng Ibu Andi lho Mas Gareng. Oh nggih. Kalau semanten
ingkang dawuh dhateng cangik menika Bu Andi Malarangeng, Ibu ingkang paring dawuh, lumantar Mbak Prapti. Iya, Bu matur sembah nuwun. Inggih matur sembah nuwun dipun timbali menika nggelar kagunan nggih sak saged-sagedipun nggih Mas Gareng. Nggih, nggih alhamdulillah niki nggih kangge nempuke sura, Bu. Lah ngapa ta sura? Sura sepijop. Loh, sapa sing kandha? Lho, iya apa? Wow, lah niki malah gile niki. Kula selingi riyin menika wonten pengumuman Mas Gareng. Oh, apa? Dalam rangka menyambut bulan Suro, saksikan pagelaran wayang kulit spektakuler 2 malam 2 dalang Jakarta. 1 malam pertama hari Kamis malam Jumat tanggal 15 November 2012 menampilkan Ki Bambang Asmoro lakon Wahyu Cakraningrat. Malam kedua hari Jumat malam Sabtu tanggal 16 November 2012 menampilkan Ki Gunarto Guno Talijendra SHMM. Wah menika dalang salto ping 50. Nah. Mas. Kuwi ana garenge ra? Usik. Lakon Wahyu Songsong Agung Mustikaning Jagat. Nggih. Iki lakone ra penting garenge ana apa ora? Tempat lapangan RW 016 Komplek Eksipor 7 Serengseng Sawah Jagakarsa Jakarta Selatan. Saksikan Mas Gareng. Alhamdulillah. Wonten Ragunan. Menika menika mboten pentas menika wangsul menika. Nggih. Aku ning Ragunan niliki kandangmu to, Le. Wonten wajibipun arta Mas. Nggih. Rp100.000. Nggih, matur sembah nuwun. Nggih. Nggih, bali malih wau nggih matur nuwun dipun paringi rezeki Bu kangge sithik-sithik bayar SPP. Wonten malih menika wara-wara. Saksikan pagelaran wayang kulit pada malam 1 Suro Rabu 14 November di halaman gedung DPR MPR RI Dalang Ki Mantep Sudarsono. Lakon Dewa Ruci menika bebas untuk umum saking panitia Mas Muhammad Sukri Honocaraka. Aduh. Menika Bapak Mantep Sudarsono kepareng gelar kelir wonten gedung DPR MPR. Kuwi Ki Oye kuwi piye? Ngejak aku apa ora? Ambuh. Ya ora apa-apa ning sebaku wayang kulit isih lumadi ning kene. Mula pas iki Mas. Pas dengan peringatan yang ke-84 Sumpah Pemuda. Nggih. 84 iki tak ukarake 8 kuwi saka tembung dengan landasan Pancasila. Leres. 4 hal selalu ditanamkan di hati pemuda Indonesia. 4 hal itu diantaranya 1 nusa, 1 bangsa, 1 bahasa, dan 1 budaya kita yang harus kita jaga. Leres. Tambah budaya, mergo budaya itu cermin dari kepribadian bangsa. Nggih Mas. Asor luhuring bangsa gumantung marang budayane. Nah, wonten ingkang paring dawuh kados ngaten. Nggih, leres. Ning sakniki cobi Mas, khasanah budaya niku sing paling akeh dhewe nggih mung Indonesia niki. Napa nggih? Oh, saestu. Menika kathah para prayaga ingkang paring dawuh. Budaya menika kalau semanten dari Sabang sampai Merauke gitu. Menika duwe budaya dhewe-dhewe, duwe bahasa dhewe-dhewe. Lho. Nggih to. Nggih. Saestu menika ning nyawiji lho Mas. Oh nggih. Namun tetap satu dalam kebinekaan nggih to. Nggih menika Bhinneka Tunggal Ika. Leres. Nggih. Mila ya kudu diopeni sing tenanan nggih to. Niku sing dadi agul-agule bangsa Indonesia. Amin. Iya, Mak. Wah, jan ngremenaken Mas Gareng. Nggih. Menika para sesepuh, para pinisepuh tasih kepareng lenggah Bapak Menteri sekalian Ibu kepareng lenggah paring jurung pangestu. Kalau sampun paring dawuh mboten saged ngantos rampung ngendikanipun. Ya, bincang tasih wonten ayan malih. Ya, Mak, lu wong tugase ya akeh kok. Nggih. Leres. Wong posisi jadi menteri itu tugasnya berat dan banyak. Nggih. Menteri yang pion nu gampang. Pripun?
Ayo yen menteri iki tugase akeh. Nggih. Yen pion iki tugase sithik. Gur maju tok. Niki wonten wara-wara malih, Mas. Kok akeh men to wara-wara niki. Lah wong ya ngono kok ya. Pagelaran wayang kulit tanggal 9 malam 10 November. Jumat malam Sabtu. Dalang Ki Haji Anom Suroto kalian kula piyambak di halaman Balai Kota Bekasi. Nah, menika. Kowe tanggal pira? 9. Aku melu ra. Menika oh klasik menika. Nggih, mboten mawi gareng. Oh nggih. Sae menika. Nggih, nggih. Duh Gusti mugi-mugi Jawa. Ya ora ngono ta terus dongane tak selek. Ana kancane nganggur kok. Weh, Iki pengumuman. Jangan lewatkan pertunjukan tanggal 10 Desember di lapangan Senayan dalam Ki Bayu Aji. Jam tunggu berita dari panitia. Masih mencari dana. ya padha rung genahe. Dadi ning dalange tetep kowe danane lho kecekel tapi iki. Oh ngedan. Padake. Aku ya anyel kok. Bapak karo anak budal kok aku ora dijak iki. Iya sampun kuwatir tak usulke wis ta. Dusulke wis cedhak tanggale kok. Ya ora apa-apa. Mas Gareng. Apa? Menika kados taun kepengker, menika saderengipun ngaturaken lelagon ingkang kathah-kathah. Nggih. Menika ngaturaken lelagon menapa kunjuk khusus untuk Bapak Menteri. Napa, Mas? Nggih menika setunggalipun saking Sulawesi Pakarenaya kalian Anging Mamiri. Ya. Iki sing wis siap Anging Mamiri. Iya, iki diaturke sik. Menika khusus kagem Bapak Menteri. Monggo menika dipun aturaken, Cok. Menika lagu wajib menawi wonten mriki Mas Gareng. Nggih. Iya. Angin Mamiri nggih. Nggih, Anging Mamiri. Monggo menika gantos pengendang. Menika nadyan piyai Solo ning kendangan cara Sulawesi ya. Oh, tenan iki sing latihan Angin Mamiri nganti pengendange masuk angin lho. Ya ora Lho ta. margo ngenteng mikir iramane iki lho. Nggih, Wah jan. Lho, iki lho areng ngendangi Sulawesi kuwi nganti stres nata ganjel iki. Mboten Mas, menika ingkang dipun angge menika kendang Jawa Barat. Oh, mboten saking mriko to, Mas? Oh, sanes. Nggih menika ampuhe gamelan ngeten iki, Mas. Kendange Jawa Barat iso dienggo ngiringi lagu Sulawesi. Oh, ngono. Nggih, kula kudu naleni jempol sik. Nggih, Wah. Iya, Aja meneh kok nggo ngiringi dipangan kowe kendang iso kok. Kok iso? Lah dijolke beras lah dipangan. Yo ora to. Monggo, sampun samapta? Nggih. Monggo, yo diaturke Anging Mamiri. Monggo.
Matur nuwun. Menika kunjuk dateng Bapak Menteri, Bapak Andi Malarangeng. Iya. Wah, niki Mas Gareng. Pripun, Mas? Ampuhe gamelan nggih ten mriki niki. Nggih, niki pancen bisa digawe versi napa mawon. Nggih, nggih. Sajae niki teng Sulawesine numpak kapal dadi ramane rada lambat. Numpak pesawat mesti nggih buanter. Tur dasare gamelan niku ya melambangkan persatuan dan kesatuan Mas Gareng. Nggih. Nggih to? Nggih. Beda-beda wujute, warna-warnane yen ditabuh kanthi wirama ning rasa ya kepenak. Leres, Mas. Ini kaki contoh hidup di Indonesia harus mencontoh gamelan ini, persatuan dan kesatuannya terjaga, bineka tunggal ikanya jelas terlihat. Nggih. Menika ora kagem Bapak Menteri. Nggih. Lah menika kunjuk dateng Ibu Menteri. Oh, Bu Andi. Panjenenganing menika asli saking Ngayogyakarta Mas Gareng. Ngayogyakarta diningrat kepara nyata. Nggih. Mila monggo dipun sugata menika gagrak Ngayojan apa yung rujak jeruk rujak jeruk kepara nyata ning engko di medley Mas Gareng kalih lagu Irian Yamku Rambi Yamku bareng muni rujak jeruk kelingan sing ngendang jajan es ning arep kono mau pripun enten apa apa iki nembung es teh karepe iki kon kaya lemon tea ngono kae to dikeceri jeruk. Mbak, itu jeruknya dicelupkan saja. Apa ana bahasa Indonesia kok dicelupkan? Padha karo sing nyiter niku. Wong meri karo kancane, "Mbak, ini tunggalnya ada." Kok tunggalnya iki basa apa? Di sini. Bisa tunggalnya kaya. Nggih. Monggo menika rujak jeruk duet dol tinuku. Iya. Kula nyuwun tulung kakungipun menika Mas Dedi lajeng ingkang putri menika Mbak Setyawati. Iya. Monggo dipun aturaken Mas. Monggo dipun aturaken. Yo. Bedhog ndrandang ngentang-ngentang mbokne tole takkan dani. Mas Dedi menika nggih klebet pemuda Indonesia. Mas Dedi iya wong umure ya isih barakan karo aku. Ngono. Mas Dedi kuwi udakara ya 28 29-an. Ini pemuda sing entekke waranda ya kuwi. Ya ora to. Barakan kali sing enong niku, sing enong kae isih pemuda. Iki wis entekke kalender iki. Oh nggih pini sepuh kok pemuda. Oh ning semangate Mas. Nah, sing dadi iki semangate. Nggih, leres. Monggo, Mbak. Mas Gareng, menika ugi dipun giaraken secara langsung menika audio streaming Hono Caraka FM. Nah, menika saged dipun mirengaken saking pundi kemawon. Menika. Nggih. Nggih, mumpung disiar radio. Nggih, mula sampeyan mang dandan sing bagus mumpung disiarke radio. Iya. Jan iki bocah iki piye to? Wong disiarke radio kok dadan bagus iki ketoke kapan? Lho, engko nek dirungokke sik kok wah ketoke kok suarane apik iki mesti rupane ya bagus lah terus tindak rene ngoten lho. Dadi dienggo nyatake. Ya ora jaminan suara apik kok. Suara apik urung karuan apik sok ya letek barang kok. Monggo Mas.
Karuan apik sok ya letek barang kok. Monggo Mas. Apa kang mbok tandangi aku gawe rujak bumbune kuwi apa lombok uyah kula Dikibarke sawetara. Iya. jeruk bali Kampleng, halungane to. Yo.
Bali Jogja. Mangkene sampun dipun aturaken menika lelagon gagrek ngayoja kaliyan irian yamku rambe yamku. Waduh iya. Juruse wong golek pangan neka-neka. Piye ta? Ing atase rujak jeruk iso dicampur yangku rambe yangku ki le garap ki kepiye ngono Mas. Nggih menika ampuhe Piyai Jawi nek nggon menapa nggih ngrumpaka tembang. Nek reka-reka nu nggih pas tenan jan. Anu Mas Garing kula tak tanglet. Saben-saben panjenengan joget angger rampung mesti nyembah ndodok niku karepe napa? Niku napa enten bab-bab sing wigati lumantar joget niku wau. Panjenengan nu gesang teng donya kedah ngertos sembah. Sembah niku sujud. Nggih. Niki ngelingake ingkang mirsani obah kaya ngapa nyambut gawe kaya ngapa aja lali manyembah mring ngarsane Gusti kang anyipta jagat. Leres. Nggih. Nggih nggih pepilik ugi menika ndongaaken sing mirsani isining sembah niku. Nggih. Sem niku semoga bahagia ingkang mirsani dalu menika. Amin, amin. Niku kudu nggih, nggih. Dadi tembunge maca ora et labora, kita bekerja sambil berdoa. Waduh. Lah ya pripun le ngapalke seminggu kok, Mas. Ngapalke ora et labora seminggu. Lah witekno wong ya dudu basane dhewe kok. Oh ya. Mas Gareng, menika wonten pepunden kula ingkang badhe dana suwanten. Nggih. Panjenenganipun Bapak Haji Suwito Wisnu Brata ingkang Mbah Reksa Senayan. Nggih. Kepareng atur dana swara. Iya, mula disuwuni berkahe. Monggo panjenenganipun Pak Wito kepareng pinarak wonten panggungan. Kula suwun berkahipun. Iya, monggo Pak Wito kepareng pinarak wonten panggungan. Monggo Pak, Mataram Mas Wahyo, yo. Oh. Inggih. Piyayi sing ora bakal lali ngabdi marang nusa lan bangsa. Oh nggih, Pak Suwito kuwi. Oh nggih. Asma Kinarya Japa. Suwito itu mengabdi. Nggih. Yai Ngabdi sing kanthi ikhlas, nggih ta? Nggih, nggih. Iya. Wilujeng dalu, Bapak. Nggih, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Mbak Canggih. Waalaikumsalam. Matur sembah nuwun dipun berkahi pun cangkik sak kanca. Wajib, Mas. Oh, hukumnya. nggih. Nggih. Mengeti Hari Sumpah Pemuda. Inggih. Kita ngaturaken sumpah setia. Ngaten. Dumateng negeri kita. Oh inggih, leres. Swantara. Nggih. Pramila kula badhe ngaturi bahwa setia tuhu. Oh, setia tuhu Setia inggih. tuhu kepada bangsa kita. Nggih, ora kena mangro tinggal. Boten, Mas. Inggih. Badhe matur, Mas. Menapa Pak Wito? Menapa bentenipun pemuda zaman dulu sama pemuda masa kini? Napa Mas Gareng? Pemuda zaman dulu dan pemuda masa kini. Kowe iki yen ditakoni aja dilemparke wong. Loh, ini pertanyaan ki kanggo aku karo panjenengan. Ora Iki iso dipikir sing bareng-bareng. didamu awakmu kok bareng ora ngerti napa Mas. Wong ki mbok ngene, wong ki sing lugu sing prasaja. Yen ngerti apa ngerti nek ora ngerti kari matur Pak Wito, Pak kula mboten ngerti, Bang. Dadi ora Dadi jenengan ngerti. Lho wong kowe iki tak kandhani wong ki sing prasaja yen ngerti apa ngerti yen ora ngerti kari matur Pak Wito, Pak kula mboten ngerti. Rampung. Dadak dilemparke aku bareng ngopo? Ning jenengan ngerti. Lho wis genah cetha lho yen ngerti apa ngerti ora ngerti kari matur Pak kula mboten ngerti. Padha dene dublek ngono ya.
mulek tembunge. Ya wis tak cethake ket mau kowe wis ora mudeng kok. Aku ki isin yen bodoh. Sae. Napa Pak Wito? Nggih, Mas. Menurut para pepunden, Inggih. pemuda zaman dulu Leres. itu sekarang sudah tua-tua. Kalau pemuda masa kini masih muda-muda. Piye? Saya tuh, Mas. Nggih. Aku ki arep jawab kanthi ngentekke 3 kampus lho. Kamus kok kampus. Kamus yen tuku wong entuk kampus. Wah, Pak Kelas kula mikir niku tenanan lho Pak Wito. Kok jebule omak nyik. Lah, Mas Gareng ilmunya cetek men. Lah wong kula kinten menawi pengertaanipun niku panjang lebar. Santai, Mas, santai. Oke. Aduh. Mbak Cange, Dalem. kalau sampun gumyak, nggih menika sekarang menika kedah ingkang Oh nggih ingkang laras-larasan Laras-laras. ingkang semeleh raosipun. Waduh, Monggo. iki kok suwe iki. mboten Mas Iya, kalih Pak. jam. Ampun suwe Pak kula sesuk-esuk dinas Dina sapa? Dan 5 neng menit. Prapatan. Tumbalamo. Dengaran gowo icik-icik barang. Jangan ngambil pelak 6, Mas. Pelok 6. Nggih, monggo pelok 6 dipun bawani. Nggih. Mas Gareng, Nun. cepi Mas, menian jumeneng Mas. Gen nah niki. Monggo Pak Wito. Palarane separuh mawon. Sepale. Oh nggih. Ora entek aja. Monggo. Kawitane panandangku iki nalika sira ngoncati tresna. Nah, iki ngisahke wong sing nguncati tresna Mas Gareng. Patah hati. Wus 6 warsa lawase Pak Wito curhat iki. Ha nggih, wis. janjine setya tuhu nganti tekan kaki lan nini. Wah, jan. Ling ngeres ning rasa Ngersapa? Nanging sliramu citra Alaran. Nimas pepu janku. Aku wis kebacut tresna marang dikon Nimas kanthi laning ati. Tan bisa ngelak. Setia tuhu, Mas. Napa Pak niki? Setia tuhu. Oh, Setya Tuhu. Nggih, badhe dipun sekaraken piyambak menapa Ibu Waranggono. Dan Mbak Yu Waranggono kemawon, Anu, monggo. monggo. Panjenengan Niki monggo. paring dawuh sinten menika? Napa menilih nika Guarso-Guarsi niki? Lah nggih monggo. Dawi Mbak Dawi Mas Gareng iki lho, Mbak. Sinten? Mbak Giarsi? Lah niki Guarso-Guarsi niki. Wah, Giarsi kok Guarso-Guarsi. Monggo Mbak tas sini. Oh anu, Mbak Darsini. Oh nggih.
Wah, enggak. iki. Jan. Bareng kebayake anyar iki dilurui kancane serana oleh. Nah, iki suarane gandang bar dices. Wilujeng Mbak nyapa. Monggo Mbak dipun aturaken setya tuhu. Monggo. Aku kang setya satu Yuk. Andika pangayomanku lahir batin kuwus nyata mung sajake andika semone kurang rena Mugi lestari ya yuk mugi antuk berkaing widi andika mung tansah limpah panyuwunku setya kula tansah lam-lami. tepuk tangan kagem Bapak Swita para Pak Ibu. Nggih, matur sembah nuwun Pak Wita sampun Nggih, pareng Mas. berkahi. Nggih menawi anggen kula ngaturaken salah utawi lepat menika salahipun Pak Tukijan. Pak Lurah Tukijan kanca kula saking radio. Oh ngaten nggih. Menawi ingkang sae menika Mas Giarto. Waduh. Piyai iki nek lembah manah sing ngono kuwi. Menawi lepat Mas Gareng kita menawi. Mboten kula mboten wonten Mas Gareng. Oke, senengane kok Mbok. Matur sembah nuwun nih Romo. Matur nuwun Nggih. Pak Wita. Nggih, Mbak Cange, Nggih. matur sembah nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Mas Gareng, Nun. menika tasih kathah nawala, namun Lah. mangke dipun aturaken panggenan pathet sanga. Nggih, jan menika Menika tasih pemanasan. Oh nggih. Nggih. Mangke dipun aturaken ing umber jagatipun. Leres nenggo Iya, dawuh. iki netepi wajib dhisik. Ayo nggih iki netepi wajib. Ayo tak derekke yung.